Iya, ini juga nanti kita tawarkan aja, kita persilahkan yang mungkin mau nyumbang lagu ya. Boyone, monggo mas, matur suwun. Rikala jamane Nabi, sahabat tabiin lan para wali, iku nglanggengake ngaji. Katekna kape rikala jamane Nabi, sahabat tabiin lan para wali, iku langgengake ngaji. Ngancita sadati kegerani insani, wong mukmin senenge ngaji. Shallu ala Nabi Muhammad. Ngerti nana sirakabe, ngerti nana sirakabe.